Bismillahirrahmanirrahim. Marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjanu fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maraja ngelepas sapa Allah. Cara bahasa Indonesiane membiarkan. Maraja ngelepas sapa Allah. Ngembarno cara Jawane. Ngembarno arsala tegese nglepas sapa Allah. Ngelepas al-bahra ini ing segara loro, maksud niku nggih dua napa nggih dua muara air nggih, mboten kudu segara. Al-asba tegese sing napa jenenge banyu ingkang mboten asin. Banyu tawar wal milkhalan banyu asin. Allah ngelepas dua karakter air yang berbeda yaltaqiyani khale bertemu apa bahrain. Ketemu nefi ra'il aini menurut pandangan mata, cara ketok mripat. Di sawangane kali-kali saking berbagai daerah saking gunung-gunung sawangane nggih ketemu laut. Kok akhir muarane nggih dugi napa laut. Tapi niku sawangane tok firail aini ing dalem pandangan mata. Sawangane ketemu. Mergo nyatane sawangane sungai-sungai itu mengalir ke laut. Jadi sawangane wonten air tawar ketemu teng air napa asin firail aini. Niki titik tekane tafsir firail aini ing dalem sawangane mripat pandangan mata. Bainahuma kang iku tetep ing dalem antarane bahra ini. Ketika air laut ketemu air sungai atau air asin ketemu air tawar, bainahuma iku tetep ing dalem antarane dua air. Barzakhun utawi ana pemisah. Hajizun tegese pemisah min qudratihi ta'ala saking kudrat Allah ta'ala. Sing sebab pemisah iku layabuyani ora bener-bener saling campur apa bahra ini. Layabuyani ora bener-bener campur atau cara bahasa kimiane tidak saling merusak karakter masing-masing. Di meskipun sawangane campur kados banyu kalian minyak, sawangane campur diudek saged tapi sebetulnya keduanya tidak saling mencampuri, tidak saling mengganggu karakter masing-masing. La yabghi wahidun minhuma 'alal akhar fayahtalitu bihi. La yabghi tegese ora ndadekne rusak. Ora ndadekne rusak, itu orang ngrusak ciri utama apa wahidun salah suci. Minhuma saking bahra ini. 'Alal akhari ing atase sing liya. Fayahtalitu mongko dadi campur apa akhir bihi kelan wahid. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Fabi ayyi ala'i rabbikuma mongko kelandine pira-pira rahmate pangeran loro sira manusa jin. Tukadzibani mendustakan sira. Nah niki kula terangaken sekedhik ingkang bener-bener tafsir nggih. Teng mriki niku dawuh fi ra'il aini. Nggih. Kula nyuwun diperhatiaken nggih, dados niki sing nate-nate ngaji niku malah niki niku titik tekane nggih. Dawuh yaltaqiyani teng dawuh napa fira'il aini ing dalem sawangane. Sawangane ngono jenenge. Dadi Allah ngendikan marajal bahra ini napa yaltaqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan ki sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya fira'il apa? Ini dalam pandangan mata. Kula nate banyak ngaji teng ngene kitab-kitab karangan Imam Razi. Imam Razi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih, ketika Quran nggih wahyu, nggih mesti benere. Tapi piye wae Quran niku bahasa. Niki rungokaken ya. Dadi Quran piye wae napa? Bahasane. Dadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean ikan mokong, ora wati paham lah iman apa? Mokong.
Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten nggih. Ketika banyak ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nak srengenge ning langit keberapa? Engko terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Nggih. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak-tok pamit mbek Jibril ngono ae ra mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Sik iki sapa Muhammad? Muhammad wis sapa Jibril bukakno. Itu satu contoh. Kula odek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene iku lugat. Iku terus diimani nganggo karpe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lugat nggih bahasa iku diimani menurut karpe dhewe, ora menurut karpe ilmiah. Contohnya gampang aja. Sampeyan bayangno langit itu apa? Langit itu satu wilayah, satu area sing digoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ana kabar nak bulan ning langit ketiga kok trimo manusa tok bulan terus sampean ora percaya. Go dianggep masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah luhut. Terus Imam Razi menjawab sama itu istilah luhut. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampeyan sing nate kaji sing numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampeyan ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit sampeyan nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin apa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa fis sama nggih asluha sabitun apa fil ardi wa far'uha apa fis sama. Kalimat thayyibah kaya wit sing thayyibah niku wit kurma. Asluha sabitun fil ardi akare wit kurma menghunjam ning bumi wa far'uha fis sama, cabang-cabangnya atau dahane fis sama. Ya, artinya kan sederhana loh, nggih. Wit kurma ku dahane fis sama. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasajaratin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha apa? Fis sama. Sama itu mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi, wa faruha napa? Fis sama. Dahan-dahane utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sampean delok teng munjid teng kamus-kamus mutlaqul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham nggih? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ane iman itu dibaringi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi niku.
Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gedhe, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, ben delok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Mergo anggere sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge sawangane ambles teng laut. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini firaqil aini sawangane. Jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane firaqil aini. Ya padha. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu nyatane keudek-udek. Wong sangka sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Cara ahli kimia sadar betul. Cara ahli kimia benda, cara ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge firaqil ain. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori firaqil aini. Yen niku sawangane. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih. Beberapa kejanggalan dohirin nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak manusa iku ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang utawa wedok. Nah dhisik kiye-kiye kuno ada 5 perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok ku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiye-kiye kuno ngoten. Tapi sakniki wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampean delok ning perkaryaan cuaca ki rata-rata bener. Nggih mboten musim angin, musim hujan, musim kering. Tapi yang tidak secara ilmiah gini ku wau wong ngene ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafadz sing mubham. Apa saja, kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wa ya'lamul arham lanang wedok. Itu yang bolak-balik mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat maknani menurut karepem dewi. Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabatin fil ardi illa ala wahi napa? Terus gua kabeh sing gremeng ing bumi Allah nanggung rezekine. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di dhuwit terus janggal jare wa ma min dabatin fil ardi illa ala rizqi aku ora di dhuwit ora di beras. Nah iku jenenge maknani Quran menurut karepe dhewe. Lah iso maring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe napa? Dewi. Salam monggo Pak. Iya Pak Priti sambut. Nggih monggo. Kula baleni nggih. Niki dirungaken sanget nggih. Jadi ada masalah-masalah agama. Sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh wa ma min dabatin fil ardi ila ala wahiris kuha asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing.
Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi manusa di bayangan dhewe rezeki ya dhuwit. Duwe beras kathah. Nak panen kathah. Tapi manusa iku pengetahuane manusa mulane jare pangeran wa kanal insanu zaluman jahula. Manusa ujung-ujunge iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan ora jahil iku maknane bento. Nak jahulan banget bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rezeki ku artine duwe akeh, pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpek. Nggih mboten. Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpek. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan teng surat Isra iku manusa eling-elingno nganggo teori potensi. Afa amintum ayakhsifa mikum janibal barri. Allah ngelingno kowe kok ning bumi ngrasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tengene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum qasifam min khasifam di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin belitung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak dong-dong ning omah sawangane akeh slamet. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih mboten. Tapi manusa kedikte jahule bentone wae. Sawangane kecelakaan nak numpak pesawat. Nak numpak adam air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane slamet. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5.000 bablas. Iku jenenge jahula. Manusa akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Yaitu galerian sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten. Saiki entek teori kerem ning laut. Lah wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno jare sapa? Tsunami ya, kerem tapi ning darat, nggih mboten. Jadi pangeran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa iku bento, saking bentone iku nak ngomong ke karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udutan. Allah iku gak izin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek buadak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan, rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten. Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena diitung, nggih mboten. Tapi nek mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten. Tapi manusa wedine ra mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono. Lha iku betapa bodohne manusa, gara-gara macan gedhe iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni, sing mateni malah penyakit saka pitik trimo flu burung. Lha iku betapa daluman jaulah. Dadi manusa ngomong-ngomong klira-kliru. Mok sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane pangeran nak nyipati manusa wis zalim bento. Makanal insanu zaluman apa? Jaulah wis zalim napa? Bento. Mungkin nak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong dibule klira-kliru. Paham ya? Iku saniki kok sampean ketambahan ilmu anyar sesuatu itu ana sing kaitane napa fira'il aini muk sawangan. Sebagian ilmune manusa mau nuruti napa sawangane ora nganti tok ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu wonten syariat, wonten tarekat napa, wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong ku mung sawangane tok. Ino sawangane wis salat, wis sujud.
Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mek pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat ora oleh mau nglakoni syariat tok kudu ana hakikate. Muga ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mek unda-unda. Jadi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, Gus ikhlas kok angel. Lho cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas itu gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten nggih. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena dhuwit itu hasil dagangane jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiyang disekakno jenengan wae jenengan. Gara-gara sampean ngrasa wae lho, nak dikekno wong ya abot. Nak sampean sedekah yang ngerasa iso ngundat. Lah awale sampean melihat itu secara ilmu hakikat, dhuwit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dhekne kan selesai kan. Mulane jare hikam kula nu tak kenang jan hikam. Cara hikam wong ra ikhlas bentuk-bentune wong. Enggak cara hikam logikanya gampang. Jadi hikam motivasi ikhlas itu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. Kaifatat lubul ajro mimman huwa muhdihi ilaika. Utekem lho buta kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten nggih. Sampeyan tak kei dhuwit 1 juta. Tak kei. Sampeyan tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah neh ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho bareng awang ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho wak nuntut opah mbek wong sing ngekeki. Lho iku lucu ta ora lucu? Masuk akal ta masuk akal? Jadi sakjane gampang, supaya ke salat ikhlas yakin ya Allah salat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun apa yo opah wis isin lho dikek hadiah salat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR ujub. Wah aku iso salat. Nek iso salat berak swarga lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok kawal ilmu syariat. Nek cara ke awale cara melihat ilmu hakikat, ikhlas ku gampang. Nggih mboten? Lha mboten kuwi jadi tenan. Lha gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmune kula. Sampeyan rasakno iki. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nek nuruti syariat. Wah, guru sak huruf dadi 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik ora karu-karuan. Mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang. Berarti berhak untuk alfun apa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf ditarif pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Ampun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nek kowe pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung to. Lho nek tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat, Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye standar Quran diulang kudu idza dzikrullah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum.
Kan benten to nggih mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadatum napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jare gak ngregani kiai, kok bareng murid tuwa gak ngregani wong tuwa. Malah nyiksa ati to. Perdun. Nah, sampeyan nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran hikam, sing aran ikhlas iku gampang. Sing mari angel kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngrasa ujug. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tampo aku ora dadi masjid. Sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan. Negdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, negdir kula saged dadi panitia takmir. Nggak misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cik imame kula cik mboten penting, butuh kula nu ramene masjid. Kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Nah, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Iya, wis ora. Maksudnya takmir masjid itu ngramekno masjid to, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi fi ra'yil aini ing dalam pandangannya mripat. Bainahuma barzakun. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahro ini. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahro ini barzakhun utawi pembatas. Hajizun. Mau mun kula terangaken. Dadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing enggak saling terganggu. Fabi ayyi ala rabbikum mongko kelawan dine pira-pira rahmate pangeran loro ira tu kadibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Dari sebagian qira'ah niku diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Aimin masmu'ihima tegese saking kumpulane bahro ini. As-sadiqi kang beneri bi ahadima kalan sesujine bahro ini wa wa te wahid wa al-milhu iku segara asin. Apa sing metu al-lu'lu'u wal marjan? Al-lu'lu'u apa mutiara? Wal marjan lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu'. Wis wae gampangane nama-nama mutiara. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsaatu fil bahri kal alam. Walahulan iku tetep kedue Allah. Al jawari utai pira-pira prau. Ail sufuni tegese ai sufunu tegese pira-pira prau. Ai sufunu tegese pira-pira prau. Al munsaatu kang den wujudna. Diciptakan. Ail mukhtasatu tegese ingkang diciptakan. Fil bahri ing dalam segara. Kal alami king perahu mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger perahu ki koyok gunung. Riyen perahu niku cek cilik-cilike pangeran nyifati koyok gunung. Saiki perahu gede-gede. Tapi gini apa jamin selamat. Ini wow manusa kedhekte mbek sawangane. Nak peraune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelakaan. Nah genane senopati kapal canggih kecelakaan si perahu kunting udah selamat malah sing nulungi. Terus kena pangeran itu surah pangeran ora kena diatur. Nah kenane wong sing ning segara ora kerem, sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Ya nak sampean wis mulane wae nggih tenggene surat Isra kula duduaken. Dadi pangeran ngelingno nganggo teori kewalik iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah dilingno afa amintum ayakhsifa fikum janibal bari ayursila alaikum khasba ayursila alaikum qasifa menaruh di bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macam-macam. Sehingga manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Selama ini kita kan mboten to nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Kesawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusia, itu dilingno pangeran, tidak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Because setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat itu wis koyo parak pangeran bebas maksiat.
Iso wae pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan iki kathah. Tujuane napa ben wong ora iktimat alal amal, cara hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah cerita-cerita teng Duratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-tope kiai. Ning akhir hayate nggih selingkuh nggih mboten sejarah. Manusa gampang akal-akalane. Kuwatah cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane jare sing aran hikam, wong anggar entuk makom fana. Makom fana makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujug. Ngene wae. Saleke salat ngrasa ya Allah kula pun salat, jenengan tampi. Kula pun zakat jenengan tampi. Sing mari muni kula sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jari hikam, masalah utamane kita ora eling pangeran, eling khazun nafsi. Jajal elingem dimulai ka pangeran, terus ape ra ikhlas wae. Ya Allah jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuni, kepengin entuk swarga. Tapi nek salam ngomong muni kula. Tak kei zakat jemlete aku. Aku salat bolak-balik rezeki tetep seret. Tuhan kula rawan kakean nuntut. Nggih mboten. Aku ndonga-ndonga lho Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Mene kula marai masalah. Mergo mari roh hadzun nafsi. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub muni kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. Alhamdulillah Gus kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arta kula kathah. Nggih Allah nyukani kula taufik burun zakat. Wis ora kepikiran apa udah tapi. Nggih. Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh sakniki apa sampean ikhlas. Ning gampang, yen ikhlas itu gampang. Sing mari angel awale mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Lha yen ra adone to. Kepen ikhlas kok dibangun mbek basis napa? Syariat. Kabeh ana adone. Mulane jari hikam kowe itu mau wiridane Nabi ana nyebut aku. Mulane darani hikam orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamidullah, saya muji Allah itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten subhanaka Allahumma bihamdik subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbahtu wa hamd. Karena kowe muni kula maca ta wis rawan ujub, anggere muni kula wae rawan. Iya bener. Semulane agama ngajari ku gak nyebut kula. Lha jenenge makom fana, terus diterkenal ning hikam istilah makom napa? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi ki anggere eling pangeran subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anggere kula iku serawan ujub. Kecuali masalah elek malah kon nyebut astagfirullahaladzim kula akeh dosane njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada seged gede. Apik dilakoni kula salat Gusti, kula zakat. Wah akhire ada seged kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Mboten enten. Ya alhamdulillah subhanallah. Kowe ora ora karepe. Waca-waca te ora napa? Arep saiki tak terangno kenapa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak khadzun nafsi. Wiridan la khola ngi langsung la khola wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanakallah wa bihamdik subhanallah bihamdi. Kowe kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robi ini zalam tu nafsi. Gendase gak gede, nak salah lah muni kula. Bener muni kula, salamat kakak nuntut. Jare hikam napa kaifatat lubul ajroh mimman huwa muhtihi ilaika. Oke kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem gitu, mursal jadi. Nah kita ini kan lucu tuh, kita mulai cilik diajari tauhid, iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah, bariku njaluk Allah opah. Wis dikai pira-pira to nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang to ikhlas to.
Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Walahu lan tetep kedhe apa al-jawari utawi pira-pira prau sing al-munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Kal jibali kaya dene gunung. Apane izuman gedene. Dadi nak azman ku artine balung. Nah maca niku izuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate pangeran ira loro tukadziban igorono sira loro. Kuluman 'alaiha fanin. Kuluman diskabane wong 'alaiha kang ing atase art, ayil ardi tegese ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh sing urip bakal rusak halikun tegese kabeh ku rusak. Iki maksudnya rusak niku nggih mati. Wa ubira lan den takbirna biman kelawan kataman tagliban karena menangno lil uqala kedhi wong sing dene akal mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak cek manusa cek kewan cek napa mawon tapi di istilah man padahal man kangge manusa niku tagliban apa lil uqala wa qalan tetep wajib rabbika apa wajib zat ira edzatuhu tikzatu rabbika Dzul jalali kang duweni keagungan ayil azumati tegese kang duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alih ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhuman bis samawati wal ardi. Nek ana mendhetno Quran. Kula niku nggih wacana surat wae menyangkut potensi azab. Dene sampean saged nulis ayate nggih. Nggih niki tahun baru nggih. Dadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tadi gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra ndek napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra niku mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katane pangeran dibolan-baleni. Mulai wa idza masakumudurru sampai afa amintum ayakhfamikum janibal bari ayursila alaikum khasiban. Terus kadang menapa fairsila alaikum qasifam minar rih bahwa ini di bulan baleni. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa qalan tetep wajhu rabbika apa zat pangeran ira zatu tikse zatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban yas'alu nyuwun hu ing Allah yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi ayantiku tegese njaluk kelawan ngucap sapa man binutken sini nggih. Napa niku? Binutken apa ya ngangge ya? Binutken au khalin ngoten. Mestine mboten ya, maksudnya tafsir jalan ngeten, cek jaluke iku binutken kelawan panjen ngomong diucapno. Au khalin itu nganggo napa? Tingkah. Mboten enten sing ngangge bak. Wonten nggih. Oh nggih binutken mestine niku maksudnya niku kan jaluk bilisanil khal au bilisanil makol. Nanti mungkin maksudnya jaluk itu loro, iso jaluk binutkin. Memang melafatkan kata jaluk aw halin. Orang ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutkin kelawan keucap. Aw halin utawa kelawan tingkah. Jadi jaluk itu iso kelawan muni jengon utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah. Jawab Nabi Ibrahim kan ilmuhu bihali yuhni'an soali. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk jenenge hal. Ilmuhu bihali yuhni'ni napa an soali. Ma ing perkara yahtajuna kang dadi ini wulan Muharram, dadi jenengan tak warai ilmu ikhlas.
Difaham nggih, ilmu ikhlas niku dimulai kula baleni malih nggih, dimulai saka ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu mbuwak khadzun nafsi, mbuwak kata kula. Go kula ndadekno ujug. Paham nggih? Kabeh ilmu hakikat mbuwak kata kula, mergo kula ndadekno ujug. Lah kowe ambek Islam bangga upi ujug piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten iki. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Dadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillahilladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae ngrasa kiai, ngrasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih mulai umpama Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih kok Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding no. Ana kiai anyaran langsung melejit juga ke kiai 10-an tahun dak wis gak sike-sike. Kene kiai wis wira dirgani kono kiai anyar dirga. Aku anggere kula mari hasud, mari drengki. Nek semuni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan dir kula dadi kiai. Artine wonten fungsine kangge agama. Alhamdulillah Gusti. Wong anggere gak muni kula aman. Itu jenis fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua khazun nafsi, dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare hikam tita ini agar barang apik mesti ora ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah walhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Rabbi inni dzalamtu nafsi, astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menit tuh mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Dadi ikhlas iku mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo bahasa syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati muni kowe wis dadekno ndase gede. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok dasi gede, sitok dinakno to nggih. Nek posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya aman to nggih, ora pati ndak kok aku nggih. Ilmu ki ngoten. Lho kula sering kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. Gus jenengan ki nom sawangane gak beban. Nyai ora beban kok. Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kata to latihan kiai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah darah blas mboten kepikiran blas. Wong wis apa nganti digedhi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke apa? Kabeh manusa dikersakno pangeran. Nek wong do gedhe ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhi wa anhu maradu, sing penting ridane pangeran. Nah, sampean digedhingi wong kepikiran mergo nganggep manusa kuwi jek ono jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Suwe anggap tokno Allah tak entek kabeh. Mulane jare pangeran ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa. Digedhingi wong tersiksa, nek disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nek digedhingi tersik mergo kowe jek eling manusa, eling pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai to. Kabeh kersane Allah, sing gedeng kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten selesai. Mulane ala bi zikrillah tatmainnul. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling pengiran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti kula zaman urip nggih mbek jenengan, kok ape mati nggih mbek jenengan, mbek sinten malih.
Yaiku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah faktor jenengan malih. Nggih pun biasa mawon. Hari biasa-biasa mawon to nggih urip gawe jenengan kok mati gawe jenengan. Semareke bingung mergo mikir hazun nasibku piye akhirnya pe mati gak menapa malah meni nasib. Malah lara kabeh. Ya mau jenenge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Wong ngersing weling Allah iku ati ayem. Ya damai. Iku jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana. Makom sing wis membunuh betul hadun nafsi. Sing berbau-bau hadun nafsi. Saya siapa itu? Lereni. Gampang tuh guys. Tahun baru Hijriah nawari carane ikhlas deh. Minal kuwati saking kekuatan ala ibadah ing atas ibadah. Ala ibadah ing atas ibadah waris kiran rezeki wal maghfirati lan pengepuranan wa khiri dzalika lan salian mengkono ibadah rezeki lan maghfirah. Kullu yaumin huwa fi sa'at. Kullu yaumin ing dalam saben-saben dina waktin ing saben-saben wektu. Wa ta Allahu fi sa'anin ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Misalnya kita ada orang melarat, ujuk-ujuk ditakdir orang sugih ditakdir apa? Melarat, ada BTS ujuk-ujuk jadi orang ibadah, ada kiai jadi orang rusak. Setiap saat Allah bisa molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah crita ana kiai bar sesa ibadah kaya ngono ditakdir jatuh. Ana mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek ora ono biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa waktu isu pantasa waktu zuluman biasa wis wayahe. Mulane antike hikam pertama ngarang. Kata pertama hikam ngarang kan min alamatil iktimat alal amal nuqsanur raja inda wujudis zalal. Hikam pertama dibuka mbek alamate ke tetanggenan mbek amal. Iku kowe rapati roja ning Allah nek bar salah. Misalnya kaya santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo mbok ngrasani wong, langsung kabeh pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Jare sing aran hikam. Kowe ku nakalan mbek pangeran. Pas maringi kowe ibadah ki rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Anjen paduem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik, dipek menangi dhewe. Mulane jari Imam Ghazali ini penting loh ilmu ini mumpung bulan Muharram kalau jenengan tak ulang. Misalnya hari ini saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar kalau ditakdir ngaji. Bar maghrib ya kalau sholat. Badhe niku misalnya kalau ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi taat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane dari Imam Ghazali mintal bisi iblis. Dari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhire wong gak nyaman mbek pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek pangeran, setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soalnya sampean dadi kiai, tahu salah pisan mau meneling terus salah. Jadi Imam Ghazali lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek pangeran mergo ngrasa salah terus iku setan menang. Mulane dalam cerita Kiai Barseso nggih critane sebagian ulama darani maudhu palsu, tapi saged didamel iktibar. Jadi ana cerita Kiai Barseso kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kaku ati. Tenduratun nasihin, setan ganggu kaku hati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Barang ngoten duwe niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu kaku hati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santrine. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. Ditandingin, misalnya kiai ini lumane 1.000, setan sudah kowe 0,5 juta, pokoknya kalah terus tanding. Sesuai takok iki. Dong, aku ibadah ngalang-alang aku, resepnya apa? Setan, pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wong ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedo leren. Oh.
Ape turu ora sedo turu. Akhire kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Nah, sing ini sesuk penasaran kok pengen ibadah luwih sangka biasa. Maksiat apa, Jung? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sira aja jeng paran. Mateni wong. Nggih paran jeng paran. Akhirnya nyabu. Ngefle mau dia. Nggih minum mau dia kan sedengan. Oh iya jeng cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah warung minuman rata-rata mulai riyen bakule wedok. Sampe delok teng kitab Brut tadi. Bareng minum ngefle mboten sadar. Bar minum merkosa. Bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede kok mulai darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas malah minuman. Malah niku teorine ilmu ke. Quran niku nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran itu ya aja mateni wala taqtulu aja pateni. Tapi nak bakas minuman dibulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa itu pancen mabuk. Nanti dibakas Quran yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Ya pun boten terkendali to nggih. Terus merkosa. Bar merkosa mate. Jadi ilmu iku melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil. Kan nyebut Allah. Mane kiye kuno arif ikhlas iku apa? Ikhlas sing ibadah krana Allah. Ajane paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, kadun nafsu itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak manusa mok sepiro. Manusa ku gampil. Kula dikonco Gus nak guyon mek kula. Manusa jebule gampang kesakalakan Nabi. Misale Gus utawa kiai nerangno nasab ku penting. Anak kiai udah di ngene-ngene mergo turunan Nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong wayu ora anak kiai wis rubah gak penting nasab penting. Oh serubah, manusia aku gampang, gitu. Manusia aku gampang rubai. Ano fakta sidik neru. Mulane jare kiai iku lho. Kowe nek dadi kiai iku ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusia kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai. Dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Go oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalah. Rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau didu. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong saleh medhit ora pati saleh lho. Mulane Nabi riyen ngelingno inna wa la yu'ayyidu hadatin birrajulil fajir. Kadang mung ra bener semangate ra karuan. Lah kuwi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong saleh kabeh ra dadi. Wong ciri utama wong saleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunah pangeran ciri utama wong saleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum niku wong saleh bekar-bekar serak hasil dijak urusan apa? Rakas. Buta wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundul langit. Abu Bakar afdhalus soha. Tapi Nabi ora pintu soal perang temuan Khalid bin Walid. Mergo buta preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman mboten. Preman. Mulai dhisik yen ngoten. Aturane yen ngoten. Mungkin manusa ngoten. Sami sampeyan wis dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Sing santri ya cerita masalah iku. Sampeyan gedeng yo keliru. Sampeyan ngaku ilmu hikam wis, entekno ning pangeran. Jeneng kersane pangeran modele urip ngono apa? Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan?
Semari kowe bingung iki mergo nuruti hadzun nafsi. Iki ngekeki aku badhe, iki ra ngekeki aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik nak eling hadzun nafsi ngelu. Mareni koyo ora ono. Paham gitu, gampang ini mumpun haram tadi. Soalnya sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya fa'alu napa? Mayasa. Dadi kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tas'a wa tanzi'ul mulka mimman tas'a wa tu'izzu man tas'a wa tudzillu man tas'a. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi untuk wong biasa. Ana wong biasa ra dinasab wayu, dirabi Sayyid. Nah anake wis Sayyid to, cepet to nggih. Wong biasa wayu, dirabi Gus to Kiai to Sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to Sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Iku gampange watu izuman tasak, watu zuluman. Cepet menusane napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan nganyaran kok damai piye? Kemari bingung nuruti hadzun. Nuruti pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh, misale jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya, nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awale bae ora penting kan selesai to nggih. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hadzun nafsi. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan toriko niku sing salah nutung mriku. Dadi mboten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai dadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Hasan Asy-Syadzili maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene. Kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jadi dagang. Rata-rata ijazah ra kaya wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping pemene nak kelar 10.000 suwengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursyid-mursyid toriko itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya, artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan itu saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Karena eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi hadzun nafsi ya tetap sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala fi zikrillah tatmainnul qulub. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soale sampean ditonggo duwike akeh rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwike akeh entuk kondi. Oh wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman-parmen kerjane ngono kok duwike akeh entuk kondi. Lah ora sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekeki dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to nggih. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekeki dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekeki rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Sakjane medun derajat lho sampean urusan mbek wong lho. Trimo parmen kok duwike akeh. Akhire urusane sampean mbek parmen to. Nggih mboten? Lho nggih. Katakan kiai pertuntang mergo ana bupati dolim. Cai ku Gus nasabe welek wonge kurang ajar kok dadi bupati gak trimo. Tak jawab ngeten. Aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane pangeran. Agar bu awali kan ya Allah nak ngersakno Parmina sudah dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmina sudah dadi napa? Bupati. Ya, sampean soal protes. Tapi niku nek dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku wis kewajiban ulama ngandani, tapi nek drengki tetep salah.
Soal iku aja jual amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misale kita ora bupati dolim mak kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah to nggih. Cuma parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Ono kurang dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebutku nasab manane mbok sebut Allah selesai. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan nggih. Iku jenenge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Pokoke anggere sing mbok sebut itu faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya tarekah kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Jebule mau disebut jumlah tok. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling.